Ya, Nduk. Dawuh saka bombonge atiku, nggonku suwan rene ora mung nganti para kadang pengrawit lan waranggana, aku uga nganti kadangku sing saka Semarang Mas Garing Sumarbagya tak aturi pinarak ana kene. Bebarengan tak derekke tirakatan ya ngger dipethuk aja dipleroki. Aja dipleroki yo, monggo diaturke. Aku mau kudu ngerti cara aja ditinggal ngapri bagian ketimuran dua kali Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Dik Bayu. Sehat ta? Alhamdulillah sehat. Waras? Amin, waras. Mergo akeh wong sehat ning ora waras kok, Mas. Leres niki. Gitu. Ketoke nek disawang ki sandangane kaya wong elok kae dasen nganggo jas kathokan dawa. Sawangane sehat ning ora waras jebul pikirane. Nggih. Niku lagi usum-usume ngoten niku. Nggih, niki kula panjenengan wis kepareng sowan wonten dalem Margamulya, Dukuh Margamulya, RT 2 RW 3, Puron Bulu, Kabupaten Sukoharjo. Wah, luar biasa niki. Niki sing diarani tombo kangen nggih niki, Mas. Nggih. Ning kula niki wau sengaja kula rada ngalang. Boten medal Sukoharjo, ning medal kula Kabupaten Alas Gunung Wonogiri. Lah Wonogiri niku alas gunung. Wong kok senengane bingungke sing ngrungokke. Lah lagi lak lewate menika terminal. Terminal. Don. Terminal kok terminal. Tulisane rusak Mas, ora iso diwaca. Ayo terminal Watu Gunung kuwi. Terus piye? Terminal Watu Gunung. Iya, Sela Giri ta. Lah ya Sela ki watu, Giri ki gunung. Kok judeke wong to rumah saku. Aku ki karepku ki tak jak omong sastra dhuwur ngono lho. Ya nek jeneng nggon kuwi aja dibasake. Mengke ndak kleru lho, Mas. Kaya tanggaku kae ya ngono. Nggih ta, wonge saking oleh njaga sastra, ya ta. Mongko sing arep dituju ki ning Gedangan. Lemuni ning Pisangan, ya ta. Mongko si jeneng Gedangane mung ning daerah apa kuwi Sidoarjo kono barang muni Pisangan bablas tekan Surabaya. Upamane ngono kuwi. Lagi wong saking kula terus terang niki ajeng keblasuk. Kok keblasuk? Kula lak dereng entuk ser-seran map saking panjenengan reka-rekake buka. Nggih. Bulu Sukoharjo. Heeh. Lah kok tibone lu cedhak Karanganyar mriku ya, Mas. Apa iya? Loh, nggih, enten mriku Bulu cedhak Karanganyar nggih melu Sukoharjo. Oh iya ta? Lah tujune kula njaluk ser-seran mriki pomo mboten terus aku rono iki sing nanggap sapa? Ya nek sampean rono ora sing nanggap dandan garing joget mengko ora wis ana sing mesake. Terus turut prapatan.
Ya ora. Mboten nggih tujune gelem takon. Nggih. Patine wong gelem takon ora bakal sasar susur, ora bakal keblasok. Leres. Iki nderek remen panjenenganipun Pak ingkang kagungan kersa menika Pak Sampono. Pak Sumpono Sastra Miharja. Ya, Pak Sumpono Sastra Miharja. Nggih. Luar biasa niki pun jejere tiyang sepuh sampun yen cara-carane wong kredit wis lunas. Nggih, heeh. Kewajibane nikahaken kang putra-putranipun sampun lunas. Amin. Dalu niki malah dipun gedhekaken kanthi gelar wae ringgit. Leres. Luar biasa. Lah niki aku krungu suaramu mau terus kepiye nasibku iki? Lah piye ta? Lah sampean nagih utang, lah aku piye iki? Sampean niku lak nyaur utang to? Heeh. Lah iki aku piye? Ya golek utangan. Ya ora to ya, apa ya. Nek aku percaya panjenengane Pak Sastra ki juragan bakso kok. Nggih. Juragan Apakah arti dari bakso? Ayo. Nggih, wong kula niku hobi wiwit cilik nganti sepriki mangan kula bakso. Heeh. Delala kula utak-atik BAKSOB. Nggih. Bulat bentuknya. Bener. Nggih to? Heeh. Asalnya dari daging sapi. Ya. Terus K. Kuah sebagai penyegarnya. Terus S. Sambal dan saus sebagai pelengkapnya. Terakhir O. Orang tua sampai anak-anak menyukainya. Mula sukses. Ya. Mula Pak Sumpono niki sukses. Mula gelar wayang kulit ngeten niku napa ngentekke bakso 3 mangkok. Ora nganti. Lho ning gumun kula ora adil iki. Kok ora adil piye? Yogane urung mangan bakso kok lho sinden wis telap-telep bakso kok. Apa? Ya seben kok ya. Oh soto. Tuku. Iki ngilang-ilangke sing digawe. Sing digawe juragan bakso kok bakso kowe tuku. Iya. Wong kok serba repot. Lah wong sing kagungan kersa ki mikir akeh lho Mas. Nggih, nggih. Ning daran ya wis ander. Nggih, sing baku nderek remen panjenenganipun Pak Sastra sampun ngluwari nadar. Nggih, niki disukseni sing kepareng lenggah rawuh, ugi disukseni lumantar para pamirsa live streaming, nggih ta? Nggih. Live streaming wonten niki Juwita TV Solo. Terus AGS. Terus Cah Gunung Gandul kalih SBA TV. Betul, betul. Nggih, dados niki live langsung saking Kabupaten Sukoharjo. Nggih, niki mumpung di streaming kula ajeng nglandharaken apa to tegese nadar. Apa karepe nadar Mas Nadar Gareng? niku lak hurufipun NADAR. Leres. N niku niat yang muncul dari dalam hati yang paling dalam. Nggih. Adapun niatnya harus positif. Leres. Nadar niku niate kudu positif. Yen Ya. negatif niku mboten nadar, nyumpahi. Oh nggih. Nggih to? Heeh. D. Disaksikan oleh orang lain sewaktu mengucap dan sewaktu melepas nadar itu. Leres. A. Nggih. Akan tetapi waktunya tidak bisa ditentukan tergantung situasi dan kondisi. Leres. Terus R. Rasa puas akan tercapai bila nadar itu telah dilaksanakan. Nggih. Niki Pak Sastra ki wis puas dalu niki. Pun lega banget nggih Mas. Nggih. Merga apa sih dadi janji lan pengendikane sing jenenge nadar iki mongko adakane sing ngerti mung awake dhewe. Lah niku malah dianggep abot. Sing ngerti awake dhewe seksine sing nyipta urip gitu ta. Ning ya kuwi nadar ki aja ecek-ecek paribasane. Nggih. Nadar yo sing gedhen, sinten sing bagi nadar, niku nadar yo sok yen duwe gawe gelar wayang kulit. Heeh. Niku nadar. Heeh. Nadar kok sok yen duwe gawe bleh pitik. Lah niku pun biasa. Lah iya. Kaya tanggaku kaya ngono. Aku nadar sok ning nganti aku anak lanang arep nadar ngemis lho piye. Nadar kok kemis malah ora kelangan lho piye. Aku malah nesta niki Iya. kagem manten anyar, jane Nggih. wis ora manten anyar meneh wong wis rong taun nggih. Nggih, Ning heeh. nggih panjenengan sampun nikah, Mbak, Mas Nggih. manten. Heeh. Nikah niki saking tembung niku niatnya ibadah. Leres. K
Berkah itu dari kata-kata berkah. Dengan niat ibadah Anda akan mendapatkan berkah menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Amin. Amin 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 amin. Nggih. Nggih Mas Gareng. Kali dongaaken. Nggih, heeh. Mas Gareng. Yo, aku tak ngatur kira lagon nggih. Napa Mas? Kula tak nyuwun tulung karo Mbak Supah Miatin gen jumeneng ning kiwa kotak kene. Aku arep nyuwun langgam setya tuhu. Nggih. Nggih. Tak aturke temanten. Iya. Yo diaturi pinarak yo Mbak Fami. Yo saram sih. Niki Bapak Ibu sinden gawanipun Dik Bayu naminipun Supah Miatin. Made in saking Ponorogo. Tebih saking Ponorogo niki putunipun Warok. Iya, heeh. Mangke pun pawakane lak kaya kolor. Ya ora pawane kaya kolor. Nek sakniki Mbak Fami wis lenggah ana papan Karanganyar. Papan Karanganyar tegese cedhak karo kene. Nggih, merga ya adat sabene niku ya sok nindakake kleningan ning daerah Sragen. Leres. Ning daerah Sukarjo. Betul. Mula oleh nyambut gawe kelompok-kelompok ditukokke dalem ning Karanganyar pamrih karben cedhak. Heeh. Karanganyar kuwi wae. Ayo no cedhak nek ning Sragen ya cedhak, ning Karanganyar Sukarjo ya cedhak. Nderekne bose nggih cedhak. Lah iya, arep cedhak sapa rumangsamu rek? Wami iki jan luar biasa sinden yang memberi aura dan memberi akibat yang positif. Heeh. Kok ngono? Fami arep nembang iki terus segone metu. Oh nggih, alhamdulillah. Berarti pawakane ngrejekeni ya, Mas. Ngrejekeni segone yen kowe ya tetep ora. Yo Kok ora piye to? Lho ya kowe iki pembawa rezeki ora ngrejekeni ning pembawa rezeki. Amin. Heeh, mula sampeyan rasa kuwatir Mas Gareng. Napa Mas? Sampeyan lagi munggah daran metu rasa kuwatir yen ora kumanan. Lho nggih, lah niki pancen wektune kula pas munggah pas segone metu niki pripun urusane niki? Ah mengke keluargane sampun nyiapi daran kanggo panjenengan to, sego, sambel goreng, bakso, teh, jeruk, kopi dadekke sak kresek. Lho, komplit Mas. Komplit wisan kuwi. Komplit piye kuwi turane. Nggih ta. Ora apa-apa ning weteng ya awor kok. Wong jero kok ndahar turan. Lah yo ora padha ngono. Wong padha piye? Metune. Ya. Pami bangsa gilani. Mas Gareng, sampeyan tak aturi bawa sik. Apa? Dandang gula sidowasih. Oke. Makili temanten kakung. Oke. Engko langgam setya tuhu Mbak Fahmi makili temanten putri. Siap. Yo, kaya ngapa ngicipi suarane Mas Gareng. Yo, Nggih. monggo Mas Gareng. Nggih. Ngopo to, Mas? Aku malah wedi. Lah jenengan ngerti-ngerti yo mak pringis. Lho ora iki. Nelokke wong kok mapringis. Kula Iki wong tuwa lho. kaget lho Mas kula Oh noleh. iya, Ya kaget-kaget ning ora wedi masamu demit kok piye kok. Ya, diaturke ya. Romane ngagem anu niki. Ya seben ora apa-apa. Ora apa-apa. sakake. Kowe iki wong wedok tak dembeki bejol. Oh ngoten. Pamintaku Injih Kakang Mas. Nimas situase Kira-kira sing domah ana praya Mas. kaya wong picek. Lah piye tak tuntun tangane teng mriki tak. Ya ning ora ana wong wedok roman kok nyekeli pundak sing lanang ki ora ana. Kaya wong picek dituntun. Ya gandeng tangan nek no. Atut runtut tansah runtungan. Mi. Piye to? Jenengan ki munyere kleru. Kowe iki pancen putu warok tenan kok. Piye? Roman kok ngejak perang.
Karep kuwi ngoten lho, muter kaya India ngoten iki lho. Kaya India muter ngoten iki lho. Ah India dadak golek wit asem barang ngoroman India yo. Ing sarina sawah ngene. Fahmi. Dalem Kakang Mas. Ning donya iki ora ana wong wadon kang tak tresnani terusing batin. Alah, pret. Dirungokke sik arep omong ki dirungokke urung-urung wis ngepret. Oh, nggih. Ya, ora rampung ya, Mas. Ning donya iki ora ana wong wadon kang tak tresnani ya mung kejaba bojoku sing ning omah kae. Lak tenan to, lak tenan. Ya arep muni kowe ya rawani wong di streaming sing wedok delok kok. Teko omah ra bukane lawang. Iki di streaming ngene iki bojoku kuwi HP 3 dijajar ngene. Iki anggere nganti aku cedhak wong wedok no sesuk HP-ne didol. Anyel kok. Ngoten. Datan kinggang sarambut. Suara bar direparasi ngene iki. Oh nggih, bar di otopsi. Napa wau? Napa? Ora saturan. Wau lho napa? Bar didandani. Oh, didandani. Lamonat do caketing ati. Caketing ati nggih Kang Mas. Isi. Ati ki nggon ngendi ta Mas? Ati ki? Ati ki ana ing jero dada. Jero dada ana atine. Isi. Oh, nggih. Yen cedhak tansah mulat sida asih tu Piye to Mas, piye to? kowe ketok wong wedok liar Kok iso lho? wong digodhani sing lanane kene kok sekiring-kiring memburi lho Sirku kabele tak gubetne ngoten. iki mesti kowe ditutke bojomu kuwi mesti Ora. agar tak cedhaki kok ora gelem ditutke bojomu Ora. bojomu kon ngombe antimo sik Ya, tuh. Pindo mimi lan mintuna ayo nimas barengan tepi wajib situasi Yo diaturke Setya Tuhu. Monggo, ya Mbak. Aku kang setya satuhu awet biyen nganti saiki Yo.
mugi lestari ya mugi entuk berkah iki ati kamo tansah matur sembah nuwun sampun dipun aturaken. Nggih. Wah, jan wis niki anu kok Mas. Pripun Mas Bayu? Manten lanang manten wedok ki nyambut gawe tunggal sak nggon ki to. Nggih. Sing kakung perawat ki to. Nggih. Sing putri ya kebidanan lho Wah, ora hebat. Nek ya iki cothone iki sok yen nganti hamil nglairke apa ya arep nglairke dhewe ya. Ya mesti nganggo anu no Mas pitulungan. Nek secara tekniknya beliau sudah menguasai. Nggih. Wah, Mula nggih. niki anu ya Mas, niki 1000 bejo kemayangan tenan. Bab napa Mas? Nggih mergo kelakone wayangan iki. Pripun? Lah wong wis digontho wiwit biyen mula nyatane keterak corona. Nggih. Mula rembugan rikala semana wis rampung ditutup karo panjenengane keluarga. Nggih. Terus buka rembugan anyar meneh nganti dadi wayangan iki. Nek nggih Ah, ah. sempat DP. Oh nggih no. Hangus napa mboten? Alah, nek niku ora perkara bab perkara hangus lan mboten nggih Mas. Nggih. Ning bakune kula wis seneng keluarga saking Bapak Supono ki rawuh pribadi ning gubuk kula mrika. Niku sing Niku rasane pun marem. leres. Lho, Tur yen kula ngoten. Mas, pengalaman kula keterak corona kala wingi DP mboten kula hangusaken. Margi napa? Ngakoni mawon selama corona urip kula niku mangan duit DP niku. Nggih, niku Nggih. wis kabeh kok Mas. Lah nggih mila niki wah upama kelakon ngeten niku pun alhamdulillah. Iya, Saged heeh. rumadi Pak Supono. Nggih. Matur sembah nuwun mugi-mugi panjang yuswa sehat selalu. Amin, amin. Mas niki wonten awala. Bab napa? Nyuwun sinom parijata. Nggih. Katur Mbah Temon, lajeng Nenek Bilqis. Bintara 8 Bekasi Barat. Oh nggih. Nggih. Menika wonten wajibipun Rp75.000. Ah, Mas. Nggih, Wak, jane wajib niku mboten penting. Wajib niku mung kangge pengantep-antep. Iya, Cukup. gitu Mas. Mila ora perlu dadak nganggo saweran iku bukan hukumnya wajib. Nggih, cukup nyerat wonten kertas terus diserake napa diucalke ning apa nyandak. Lah terus karepe Ya diucalke kertas tok ora ana antep-antepe apa iso tekan gone. watu no. Wak. Watu ora metu lagune nyonyor batuke kok. Mumpung antep-antep apa di apa lanturke karo sing nabuh ya tekan Nggih, kene. kok bakunipun kang ngersakaken lagu monggo. Nggih, dipun paringi taliase Rp75.000. Alhamdulillah. Lho. Weh, duit anyar. Iya lho. Aku urung tau nyekel duit anyar. Oh, aja ndak tuman, aja rasa. Burung tahu to? Urung. Nah, mengki aja kok nek kulino ndak tuman rasa. Oh. Karo Bratawali iki isih legi Bratawali. Lah piye to? Pait. 70 wong aku mau demek kepengin demek ora njaluk lho. Oh, nggih sesuk nek marang demoke. Sesuk rasake duit kuwi demok bojoku dhewe iso. Nyuwun dateng Mbak Dita Intawati yo, sinom parijata diaturke sik. Nah, Monggo, yo Mbak Dita. Dit. Diaturke sinome. Heeh. Monggo. Karo lenggawe ora apa-apa mung sak sinome kok nggih. sinom ya kejaba yen poni lah kuwi wong sinom kok. Yo Mbak. Sing kakung haji Sing putri sekep ngaji pancen yang anu
Sahadaten loro ing warnane ngucap syahadat tauhid lan syahadat rasul. Yo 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 wajib poso tumrap lanang wadon kadane dadi sehat rukun Islam jangkep 5 iku dadi wajib pira tindakno sing guyub-guyub sampun dipun aturaken. Aku senengku mbut gawe ning Tlatah Sukoharjo ngene iki, Mas. Piye, Mas? Lagu-lagu kaya gedhe-gedhe sinom ngene iki isih lumadi. Oh, nggih no. Dirasake. Wong Sukoharjo niku nggon budaya, piyai ya piyai budaya Ya kabeh. jane ya ora budaya tok ya ana Butejo, Bujoko. Kuwi rak jeneng wong. Lah kok budaya? Budaya ki tegese kabudayan niku lho. Nah, sing seneng kabudayan mriki niku pancen gene dadi gedhe-gedhe kaya sinom tesih kasarane isih payu. Nggih, menika wonten panyuwun ugi kala wau sinom parijata tuwin gathik grinding. Nggih. Katur putranipun, oh nggih bakso rudal Flores, bakso Pandawa Flores. Saking Danyangi Bibis. Nggih. Menika wonten wajibipun Rp200.000. Nggih, matur nuwun. Menika wonten malih nawala nyuwun podhang kuning kaliyan tandha mata. Saking Bapak Sugimin Gendut Malon Karangasem nggih wonten wajibipun Rp100.000. Amin. Podhang kuning ya aku tak nyuwun tulung karo Mbak Suci Ovita Dewi ya jumeneng sik ana kiwa kotak kene. Ya Mataram. Monggo ayo. Etan kali kula napa sadyane kelakon ngono Wah, jan sindiane Bayu iki saiki mempur-mempur. Lah ngapa ta? Lah ayo mau pami iki wis lemu lho kok tambah gedhe. Iki tegese ketok oleh iso ngopeni nyang awake dhewe. Ah ya ngopeni ya tur ya mbok openi. Nggih. Tegese diopeni iki ya dikeki wulu pemetu
Terus ya segala sesuatunya dicukupi ya dadi kaya ngene iki. Nggih. Iki dilongkas wis gaweke seragam anyar iki. Lah ngapa ta? Lah iki mecotot kabeh. Anyar lho niki. Ya ora kok, Le. Anyar kok lengene suci padha karo pupuku Lah aku sing salah sampeyan, saya ana sayane kok pawakane semono wae. Lah aku tipene pria setia kok. Aja meneh karo bojo awak kowe kebiyen semene kok. Aku setia kok. Kuwi saya tua ki saya cilik kok, Si. Mungkret. Heeh, saya tua saya mungkret. Kok sik iki apa to kok saya tua saya mungkret. Anu awake niku lho. Oh lah ya awake. Lah nggih. Awake pancen mungkret ning atine tetep jembar. Iya. Saya gede. Saya ya ora atine ya tetep semono gedhe lak ngono sak-sak dodono. Oh nggih nggih. Ya diaturke podang kuning dibawani sik. Ya Mbak Suci mang bawani. Nadyan wujude mung peksi ngono kae mangga. Ya. Nadyan wujude mung peksi. Walau hanya sebuah burung. Nah, apik terjemahke. Mergo sing mirsani nggon YouTube kuwi ya ana sing ora mudeng basa Jawa barang. Ah iya mbok menawa iki pelanggane panjenengane Pak Satro sing ana ing seneng lemah kuwi. Kok seneng lemah? Pak Sastro itu dodol bakso ning seneng lemah kono lho. Sukabumi. Lah ya suka ki seneng bumi iki lemah. Boh. Wah, judeke uang lho. Wong senengane kok. Kok ora tau piknik kok malah. Ha nek piknik sok mbok sampean mang numpak bis, aku arep ning seneng lemah, mbok nek ngantek tekan. Nek seneng lemah ya malah go ning kuburan kok. Aku karepku ki tak basake liya. Lanjut. Podang kuning wau dipun paringi tali asih Rp100.000. Amin. Enggak, niki Mbak Suci agem menjenengan. Ya, terima kasih Pak Bayu. Sing nembang kowe kok. Ya. Nggih, lah jenengan kersa. Oh, aku ora nembang, aku iki rumangsa wong ora nembang kok. Yo lanjut. Nane. Halus manis nang halus manis membuat hati terkagum-kagum. Aku iki nembang itu anggaran iki terjemahan itu anggaran ora. Angsal, raketang 1000. Kuwi duit sawur 1000. Menawa gelem disawur. Kok lho mati apa piye? Wahamu iki. Lanjut. Berkelana mengembara ke seluruh Nusantara. Iya. Iya no. Goleki si podang jenah. Mencari si podang bubur. Kok bubur? Podang bubur. Jenang. Jenar kok jenang. Jenar iki kuning. Jenang. Kok jenang? Ngene lho penerjemah ngger untuk duit iki kupinge ora iso pas ngene. Wah. Jane nek pas mau entuk gandeng ora pas. Oh kuning. Si podang kuning, Dek. Lanjut, Pak Suci. Aduh, muncul. Bunga hatiku. Betapa senangnya hatiku kalau dapat saweran. Nano lanjut. Yandeng bisa dadi tombol. Bersatu bisa untuk membuat jamu. Ya Mbak diaturke langgame, monggo. Yo. Esok awan ning omah wis ora krasa.
Gonggo Mino, yo. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken podhang kuning. Wah, pas dening Mbak Suci. Dasare iki bocah Tulungagung. Nggih. Kendangane Gonggo Minan dadi pas. Nggih. Wah. Niki wonten awala malih tak dhisikke. Nggih, Mas. Nyuwun gathik glinding. Wah, lah niki. Katur Yulimbuk kalian Mas Gareng saking Bapak Supono tuwin Ibu Giyanti nggih. Nggih. Saibul Bet menika wonten wajibipun Rp100.000. Matur nuwun Pak Supono. Nyuwun gathik glinding saking katur kasepuhan Margamulya saking Ibu Sipon. Nah, menika wonten wajibipun Rp300.000. Amin. Wah, wis. Banjir saweran. Menika danyange bibis kula nggih ngersake gathik glinding. Pak Rizky ayo kene nyedaki Mas Gareng sik kene. Mangga. Mbak ya mesem rengut petae apa? Mbak ya guyu susah petae apa? Panjang aku sing tata koe janji. Aja emo, aja tansah tuwa. Ladyan aku uga tansih laing janji. Mesemo tansah tak enteni. Yo bareng nganggut diuring. Aku nan watone tumama. Pasti kasendat. Napa? Ora kowe iki kok dhuwur men. Lah kok jenengan nang nginceng lah ngasih kaya ngono. Ora lah aku tenan kok kepethuk sinden dhuwur ki ya lagi kowe kuwi. Iki jenenge jaran teji, Pak. Jaran teji. Ha iya. Wah, wong wedok kok jaran teji tumpakane apa ya enak. Oh, Loh, jaran teji ki ditumpaki ra iso lho, Mas. Jaran teji ki ditumpaki mesti ngene jodel-jodel. ya karek sing ngelatih. Oh ya kowe golek pelatih dhewe. Aku ora arep nglatih aku. Mbak Rizky, kalau wonten wajib tali asih aja disawang pira akeh bakune niki tali asih saking sing ngersake lagu Mbak Suci mau wis. Niki panjenengan. Niki jenengan berempat ya, jenengan Mbak Dita, Mbak Fami karo Mbak Darsini. Nggih. Rata. Ah. Ya. Alhamdulillah lho Pak De. Iya, didum rata.
meri to. Ora, aku ki rezeki ra tau meri. Ah iya no. Ah. Aja Sono meri. didum. Mbok Jer nonton basuki jatah mawa dhewe. beya arep golek rezeki ya tumandang. Jer basuki Mau ngomong tok ngono kan ya anu ya Mas ya. Ora, jer basuki ya mawa panas kuwi mawa beya. Ya gathik gending sik ya. Saweran ra apa-apa kedol kamera iki lak ya payu. Ya Diseneni gathik wong. glinding kayak apa? Nggih. Mangga. Nyuwun pelok barang nggih. Oh Bapak boleh, Ayu. pelok barang boleh. Nggih. Wah, hebat to Mas Gareng pelok barang. Mbuh, Ya wis ora gelem jakmo ya wis. ora gelem. Wis ora sah, ora sah. Aku ya gelem. Ora tau gagas ya, Nduk. Nggih, kula gagas nembang mawon. Oh. Piye Pak Di ngapa? Aku ora digagas Bayu. Pine wis dilimpekke iki ora digagas. Pun enten jatahe dhewe-dhewe lho Pak Di. Wis aku trima. Aku Nah, trima. Ora nggih. di. Monggo diaturke sik gathik glinding. Ayo kono. Aku trima ning Pak. Ya Mbak, diaturke Mbak. Pak Sumpono ora Wah, trima. matur nuwun lho Pak Sumpono pun sampun maringi kali Mbak Rizky nggih. Nggih, sing. Pun cekap ibu-ibu mawon. Ya Mbak, iya diaturke. Nggih, Pak Sumpono, matur nuwun. Pak De, mirengaken aku nembang sik. Ku ndak salah piye? Ah, ya ora cetha wong ora itu saweran kok. Wah. Ya Mbak ya. Kinupita kangku Latek glinding ngalileng ola ngaleng-ngaleng nglileng tumalileng ya bapak calurutan denirangu pati pangan dasar cukat rikat kat tur ya cekat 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 klapdik tembang ning pipinya lanang karwadon cucuk abang branang manuk podang layang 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 ning dhuwur pang ya bapak wulu kuning seret ireng tur mantesi Nano mano empret prit prit pating ceruwit wit jalur hutan denirangu pati pangan biuk padha hambiuk biuk padha hambiuk biuk Oh, oh. hambiuk ning pasawahan nyucuki pari rayahan nucuki pari rayahan delikane ing padesan konangan bapak tani mingat
nano Manuk betet iyet pating jeruwet wet ram nano nano manuk bleko nggonmu ngledhak delak-delak mintak kedah cucuk mepet tengah anjejer hening baleta melirik melera ngulati sanjang pangane matur sembah nuwun sampun dipun aturaken jathik glinding dening Mbak Rizky. Nggih, yo ganti Mbak Dita Entawati sik jumeneng kene. Monggo, monggo. Matan. Monggo, monggo. Aku wingi ketemu sing tak tresnani muni. Saiki aku randar beti wis digarwa kanca. Muga mulya ora nyono jebul kok mentala. Monggo biyen kowe janji kare bakal hidup semati jebul tegep liramu ngapusi nanging aku ngrumasani saiki apa ta rasa duweni aku menarimo lanjut tanpa coba moga moga dadi bareng pangapura Caloroe ora kompas. wis seben dadi udure caloro kuwi Lah, Jan. Iki komplit to? nggih Mau lemu, dhuwur, saiki tipis. lah terus ngopo Lah iki kesip ciptaaning Allah kuwi pancen majemuk werna-werna. Ah, ah. Siji lan sijine punya kelebihan dan kekurangan dadi ora kena poyok pinoyok. nggih leres nyuwun lega Nyidam Sari Cocok. katur Bapak Supono sak kulawarga Nggih. matur nuwun saking Bapak Wahyu Baratararja AKBP saking Secapa Polri Wah, matur nuwun. wonten wajibipun Rp200.000 Matur nuwun. ya Mas Gareng Alhamdulillah akhirnya rezeki Pak De akhirnya pun niku diasta piye wis lega ta Alhamdulillah. Wis, lega. Saiki mang bawani Mas Nyidam Sari. Oke. Ah iya no. Gandrung Mbak Dita. Wah jan wong piyai kok le wis entuk dhuwit gandrung cah wedok. Wah jan. Iki sing diarani rezeki tumpuk matumpo-tumpo ya. Iya, Monggo yo diaturke bawane. Ora sang ngrangkul sik. Kena ngrangkul kudu jumbuh karo apa kuwi dialog utawa cakepane tembang. Iki roman nih. Lah ya roman iki rak ya ora mesti langsung ngrangkul to. Duh, wong ayu ngono kae ya ora langsung ngrangkul. Heeh. Manut ukarane. Ayo no manut ukarane. Monggo diaturke. Monggo ayo. Duh wong ayu. Lah kecekele kapan kok mundur-mundur kowe? Kowe sidan apa undur-undur? aku rada anu Pak De Piye wedi apa gila? gila Oh gila. Nek wedi cek rada duwe perbawane bareng gila lah iki. Apa aku menjijikan?
Ya ora. Boten. Anane iki. Heeh. Anane iki wis pangan iki. Tekne pokoke. Ah. Pepujaning ati. Ati panggone ning ndi to, Pakde? Ati kene. Nah. Pepujaning ati. Ya, Nano. Kaya ngene wong nandhang Asmara iki piye tangane rasa? Asmara oh demekku kapan iki Kose. Sabar. Ya. apa mung awakku Awakku dhewe iki. Awakku dhewe. Do dewa. Ya. Do dewa Jawata Gung. Walasana aku tak demek. Kose. Burung kok. Walasana. Liwak mami. Kok nangis ta, Pakde? Ora entuk demek. Bariki. Iya. Yo, besok kapan? Besok kapan katekan? Terus? Jejer. Jejer ora kudu Jejer, demok, Mas. jejer iso jejer ora Jejer kudu. iki lho, Pakde. Nah, wis. Jejer. Ngapa ta? Kaya nyegat bis. Wah, repot men. Jejer lan wong ayu. Upama nira. Upama nira nakoda. Wah, kok iso mak telepek. Wis Nilapke wong. wis lak entek tembange kok. Ora demek-demek. Wis ngono. Iki kok enek sing nyokrok iki ya, apa to, Pakde? Akar serabut. Ya. Pomo sira nakoda tanpa prau sat-sat sarah ing Jaladri nyidam Sarias Ya diaturke alanggame ya Mbak Dita. Monggo. Kalene nonan-nonane ae Tang bentak. Ya.
Apa? Mbok golek pengendang liya. Lah ning apa ta? Ket mau diblongke. Diblongke piye? Kendangane nae kono tak jogetke bareng macine pas ki blong. Loh, kudune sampean iki perasaan. Penari iso joget mergo ana sing Ngentong. ngendang kok ngentong. Par dibudhake apa digenthong iki? Ora lah maksudmu piye? Ha ya sak ora-orane dibagi 100 ku ora digendangi penak banget. Lho. Ngono lho. Lah mbok yo cobloko. Lah. Mbok yo ngono. terus terang, pilih terang terus. Nah, ora iso digendangi penak. Nah. Tak wenehi slametane wong mati ya. Apa kuwi? Nyatus. Oh iya. Wes. Nggih. Kabula gelis gede ya. Ya, ora digendangi sing apik Aku kae. ki marai wong ora nganu, ora peka aku. Heeh. Ya. Arep muni pekok. Lanjut. Ablas tembangaken Irama Seger yo. Yo. Matur sembah nuwun wis diaturake Mas Gareng. Non. Niki wau ora wonten sing ngersake nyidam sari to. Nggih. Niki wau sing nembang 100, sing bawa 100. Gandeng Mbak Dita wis nembang 100. Sampeyan mau bawa 100 wis. Ya dijaluk pengendange. Lho salah dikekke. Sing salah sapa? Iki Sing nembang. Sing nembang 100, sing bawa 100. demek kowe ora bayar 100. Lah wong ngrasake suarane kok ya. Rasake biasa. Duh, Apa? Duh. Balik ke 50. Oh saweran kok susuk. Lah iki aku ora entuk Wis ngono kok 100 ngono kok. 100 keke padu sing ngendang lho. Lah kok ya mangkeke. Lah aku mau diblom terus kok. Lah mulane sampean ngekeki ben dikendangi ta? Heeh. Wis mangkeke. Wis. Dikendangi ta? Dikendangi nek. Ya wis sah kok. Diganti iki lho. Ya go ora seragam iki. Iki aja jeglongke kowe. Penyakite nular. Wong kok le baya seben kok ya. Ben apa iki dangdut ora ben iki. Ora entuk saweran kok ben. Nggih. Nggih piye?
Ora itu kok Oh dijik. sik to, wong iki ora usah ngresula. Mangsane iki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Mas Gareng. Nggih. Oke nyo iki. Alhamdulillah. Nggo jenengan kuwi nawalane wis waca dhewe. Alhamdulillah. Assalamualaikum WRWB. Waalaikumsalam WRWB. Mas Gareng dalem. Nyuwun lagu titip kangen. Lagu niki kunjuk dumateng para punggawa perangkat desa sekecamatan Rambut Cilik. Apa kuwi? Bulu. Bulu rambut cilik. Ya bulu ki rambut cilik. Ya wis sakarepmu. Salam kompak selalu. Sugeng mirsani live streaming. Wassalam. Eko Sulistyo ing warna. Ya. Mas Eko Sulistyo, titip kangen Mas. Punten titip kangen. Nggih. Oke, sik niki wau sing dhisik niki saking Pak Jumiran. Nggih. Katur dulur-dulur SBA KSFC nyuwun tetes sing tresna. Nggih. Nggih, niki wau tak aturke sik nggih. Nggih. Nggih, tetes sing tresna tak aturke sik. Nggih. Ya Mbak Fahmi jumeneng rene. Jumeneng rene ya Mbak Fahmi, mau metaram. Ae larak disampirke Wah, iki tenan lho, iki numusi lho. Iya ta Mas? Angger Fahmi metu kok pas bareng jedule piring. Mau iya saiki iya. Ha sesuk nek Fahmi salin bareng karo sing isah-isah mesti. Ya ora. Gue jojo Fahmi sing nyewake piring dadi. Angger piring nek gambare Fahmi apa ora agar kaya wong nyewu ae gambare Fahmi. Pokoke angger rambutnya gede-gede ku Fahmi. Iya. Yo diaturke sik. Mangga. Apa ki? Tetes sing tresna. Tetes sing tresna. Mangga, yo digarap sing kepenak kae. Mangga, yo. Undangan jaipong biasa wae. Ndak dikira ra iso ndang jaipong. Asa
matur sembah nuwun wis diaturke. Nawala sanese tak aturke ing Patercanga nggih Mas. Nggih, Mas. Sing ngomber jagate ayo. Tansah mar pamoring sukma